Kalau ndur permati to? Iya, dandan wedok yo nyedak ro nenek apa kan nyolo wadi. Ilir-ilir tandure osok ilir Dadi sampeyan Ndara kula Permadi ketemu kelawan anak kula pun kon Majaya didandani cara wanita. Iya pancen kaya mangkono Kakang Semar. Nggih. Lajeng ngersanipun aku supaya sabiyantu marang lekasih Kakang Wasi Jaladara. Ing dina samangka bakal nambut silaning akrami. Oh, ngaten nggih Gusti Putri. Iya pancen kaya mangkono mula dina samangka ora mung aku klebu. Kakang Semar Gareng Petruk Smawana Bagong kudu macak wedok. Wah, lah iki. Masa dhewe ya melu macak wedok terus? Iya no, rombongan kok ora. Kostume lah. Ya golek-golek piye carane. Apa kalah karo dagelan. Kalau mongso lek macak wedok dadakan ya iso kok. Bapak iki iso apa ora? Macak wedok. Gawe aku. Kowe golek sandangan dhewe-dhewe. Do dandan wedok. Ayo, do macak. Wah, apik men Mar kowe Mar. Apik ngono lho timbang asline. Kaki. Ayo Gareng, gendang dandan wedok. Wis. Petruk, ayo. Truk, nggih, Pak. Lek ayu-ayu melihat. Nggih, nderekne ndarane awake dhewe. Wah, malih do ayu-ayu men. Elah. Ageng macak dadi apa kira-kira? Gong, kleru kostume aja kaya ngono kuwi ndarani begenggek ora. Aja kuwi ora. Wah, iki. Sampun Gusti Putri. Lah panjenengan menika aku diwenehi tenger, diwenehi jenengku Endang Werdiningsih. Oh, Endang Werdiningsih.
Banjur kowe sakinah mawaddah warahmah. Wiwi. Oh alah. Golek jeneng kok. Ah timbang nah ngono, gegek sing modern. Oh ya. Dina samangka ya lumaksana. Nyai Sakinah. Monggo kula dherekaken dinten samangke. Dadi atur-atur miturut manut sumarah mring Gusti. Dene sidi miwang utama panindak ing praja ngadil. Aja susah ya Kakang Wasi Jaladara. Dina samangka adimu Bratajaya ya lara ireng ing saguh. Sabyantu ngupaya patah sakembaran. Yen to Kakang Mbok Erawati pesthi jodhone Kakang Jaladara tertamtu wae ora kurang dalan. Piye Narayana? Leres menedados aturipun ingkang rayipun Bratajaya. Ingkang badhe budidaya pados patah sakembaran ing mija saking gunung ingkang ndarbeni pangertosan tumrap pranataning kaprajan. Kang sarta duweni unggah-ungguh cara abdi kraton mangke kula ingkang badhe ngupaya. Kowe bakal menyang endi le munggulei? Kula badhe sowan wonten ing Gada Madana. Oh iya. Kowe nek wis duwe pacangan, niki lakar kados mekaten. Atmajanipun Kanjeng Rama Penemban Begawan Jembawan. Ingkang namanipun Yayi Jembawati ingkang badhe kula minta sraya supados saged sambiyantu lekasing Kakang Resi Jaladara. Ya, matur nuwun. Lah terus lara ireng aja kuwatir aku tak golek. Aku tak golek yen perlu aku ora bakal mandeg nggonku. Lumaksana yen to durung entuk jangkeping patah sakembaran Kakang. Mula dina samangka rasah dadak ngenteni dina-dina sing bakal tumeka. Wektu-wektu kang lumaku wanci kang gilir gumanti. Dina samangka aku njaluk pamit bakal ngupaya jangkeping patah sakembaran Kakang.
Dedep tidem rebawaning ratri Sasodara wus manjer kawuryan tan kuciwa memanise manggep srinateng dahalu ing iki ana bocah wadon tik ayune kliwat jagat rumangsaku aku ki wis ayu dhewe kok meksana sing ngungkuli kowe sapa no nuwun inggih menawi ndang dumateng kula pun endang werdiningsih endang werdiningsih nuwun inggih lakar kados mekaten omahmu ngendi kula saking Gemarang ditepungke bayaku saka ing negara Mandura atmajan ingkang sinuwun Prabu Basudewa jeneng kula Rai Rengya Bratajaya tobat. Waduh kok menika putra-putri menika sinuwun ing Mandura ya pancen kaya mangkono. Dina samangkung nggonku kedarang-darang tumeka ning papan kene bot-bote. Aku bakal sabiyantu marang lekase kakangku Wasi Jaladara. Ingkang bakal dedhaupan kelawan manudya kang dadi pilihane mung calon manten wadon ndarbeni pamundhut ndarbeni penjaluk. Mbok menawi kula saged sabiyantu dhumateng Laswa Sang Dewi dina samangko calon temanten putri minta wujuding serah-serahan wujud menungsa ingkang winastan patah sakembaran sing asale saka gunung utawa desa ingkang suci lair batine yen to tak wawas yen to tak sawang kowe trep kalamunta minangka dadi jangkeping patah sakembaran mula dina samangka aja dadi atimu aku bakal nyroya kelawan kowe apa kira-kira saguh nuwun inggih sedaya ngestaken dawuh kapinujon kula menika anglampahi tapa ngrami sabiyantu dhumateng sama samaning gesang apa sing dadi pedomanmu sae-saene tiyang menika menawi saged gesangipun piguna tumrap bebrayan agung utawi piguna tumrap tiyang sanes mila saking menika kanthi lila legawa ikhlas sareng sing manah kula dinten samangke kula sembodo nderek kersa maduka Sang Dewi lara iring Gesang Dewi Bratajaya yen mangkono aja kesuwen ayo melu aku yo Naraina semebang nyuwang aruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kung lirewu sing bini panca kula ingkang sowan Kanjeng Rama Panembahan mawi namastu namasidam sekaring bawana langgeng anak Mas Narayana ing Mandura ingkang krikilenggan samangka prapta ana ing Gada Madana inggih kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Rama Panembahan iya wis sak tampa
ora liwat pangestune wong tuwa wae tampan ana. Inggih kula pundi saengga jimat. Nitik saka lekaring Madonna jaiting netra kang sarta tepunging wimbo semune ana bab ingkang bakal tok andharke kelawan panjenengan ingsun. Inggih. Kalungguhan sabda pangandika Maduka. Sawetawis anggen kula sowan ngabiyantara wonten ngasanipun Kanjeng Rama Penemban Begawan Jembawan ingkang mapan wonten ing Astana Gandamadana bot-botipun kula menika tinangisan. Dening kakang kula Masi Jaladara inggih Nalendra ing negari Mandura Prabu Anom Kakrasana ingkang badhe mungkasi jejakanipun Weladala. Kadangmu sepuh bakal mungkasi jejakane inggih lakar kados Pak lho banjur gandeng jenenge kelawan panjenengan ingsun kuwi apa? Kula badhe nyuwun palilah saking ngarsanipun Sang Penemban Jembawan badhe nganti dhumateng ingkang putra Yayi Jembawati badhe kula kanthi njangkepi syarat sarananipun mereka sembadaning sedya Kakang Masi Jaladara awit calon temanten putri menika nyuwun wujudipun patah sakembaran ingkang mija saking gunung utawi dusun ingkang tasih suci kula mawas dhumateng ingkang putra pun Yayi Jembawati sembada minangkani lan mlebet dhumateng jumbuh kelawan panyuwunanipun saking negari Mandaraka. Nadyan to mapan wonten ing desa, mapan wonten ing Astana Gandamadana ning ngerti babakan pranatan kawrajan unggah ungguhe abdi kraton. Oh mangkono. Anak Mas nggih lakar kados mekaten. Iya ya. Yen to pancen kuwi sing dadi sedyamu, tak lilani ning jaganen ruktinen. Anak wedok si Jembawati. Nuwun nggih sendika ngestaken dawuh pareng kula nyuwun pamit. Iya ya, sing ati-ati iki lho, Nduk. Dikanthi kelawan Kakangmu Narayana kanggo srana mrih kasembataning sedya dedapaning Wasi Jaladara. Nata Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu Ayuwa sungkaweng jas ing lara ireng ana dawuh mapa Kakang iki sing tok karepake iya sing tak gawa kuwi jenenge Endang Werdiningsih terus Narayana menika calon pacangan kula Kakang ingkang kula aturaken saking Astana Gandamadana putranipun Rama Penemban Jembawan namipun Jembawati Weladala. Wah, ya. Matur nuwun Narayana, sami-sami. Lara ireng inggih. Padha-padha Kakang. Rehne
syarat-sarananing dedaupanku kelawan Yayi Erawati wis cumawis. Ayo tumuli dina samangka prakta mring negara Mandaraka. Monggo kula dherekaken. Nyata larata saking Gudha Gurukula yen tanamu tusa sang Sri ing jagat dewa wasisaning jagat Wasi Jaladara kula wonten timbaning ngadawu sinuwun dina samangka iki sing tok aturake minangka srana syarat daumu kelawan anakku wedok Erawati lakar kados mekaten. Lari kalih menika mijil saking gunung menika setunggal namipun Endang Perdiningsih. Ingkang pingking menika pun Jembawati ingkang mijil saking Astana Gandamadana. Mila saking menika borong menawi dados krasa paduka sampun kula sembadani diparengaken menapa mboten. Wah, sajake jodho mundhuk Erawati iki. Paman Prabu saya kula ingkang sowan wonten ngarsa paduka. Waduh. Anak Mas Narayana putra Mandura inggih lakar kados mekaten. Caos uninga bilih ingkang wonten wingking kula ingkang abebusana cara wasi utawi ingkang winastan Wasi Jaladara menika senes sakwantahipun wasi ning menika ratu ing negari Mandura Kakang Mas Prabu Anom Kakrasana. Waduh, wah. Wah, oh, bapa nyuwun pangapura ya, Nger. Anak Mas Prabu Anom Kakrasana. Nggih. Jagat Dewa Bathara welatala. Kok yara kandha win biyen-biyen. Yen to pancen win biyen ki wis kandha rasah nganggo Wasi Jaladara, mestine ora kedawa-dawa. Sampun Paman Prabu, sampun. Sedaya menika sampun kelampahan, jernyatanipun pesti jodhonipun
Kakang Prabu Anom Kakarasana kaliyan Mbak Yu kula pun Erawati menika tegese sampun pinesti dening purbaning Gusti ingkang akarya jagat piyak. Pukulun Bathara Narada. Iya. Para genceng mbok bolong kali codhe sapa sing gawe? Saya Narasoma. Ulun mraktone negara Mandara iki hangestreni anggonmu duwe gawe mantu anakmu wedok si Erawati sing jauh kelon Ratu Mandura. Prabu Anom Kakarasana. Waduh inggih. Lah sing sabanjure kapruhan ana. Kaliwangan Suralaya ke Taman Goro-goro. Saka pengamuke Ratu ing Puspa Kawedar. Ratu Puspa Kawedar mau wujud duwe pangga utawa gajah sing rupane putih. Dewa-dewa padha mundur, dewa-dewa padha mendelok barisane. Wakasane Adi Guru paring dawuh kalawan Narada supaya nyraya ratu ing negara Mandura Prabu Anom Kakarasana minangka dadi jagoning para dewa. Waduh nggih kisah dawuh. Kakarasana boten dawuh. Dina samangka samu barang wis ditata kelawan Kang Maha Kawasa. Jeneng kita wis pikantuk jodoh tegese trep lamun to ngembat pemerintahan negara dadi ratu ya kudu duwe garwa parameswari. Aku njaluk karo kowe ya. Kakrasana kono-kono kuwi ratu bojone akeh. Ning kowe mung siji iki ya. Kowe nggih kula sumpah. Kula sumpah lahir batin kula namung setunggal menika hasilku yen to kaya mangkono. Dina sampe ayo melu ning kayangan minangka dadi jagoning dewa. Yen kowe iso neluke Ratu Puspa Kawedar. Prabu Puspa Genta ing wujud gajah bakal gedhe ganjaran kita. Sapa iki sing medhokke aku ana ing ngrepat kepanasan. Aku jagone para dewa. Ratu ing negara Mandura Prabu Anom Kakrasana. Soroh nyawa wewani karo aku. Dewa wae mundur jajal.
Kula kasesering yuda kalah inggih. Ora mau tibane Nenggala sampun. Nenggala menika sampun kula tibake ning boten saged mbocekaken kulite gajah putih ingkang nami Prabu Puspadenta. Ya kae gajah sing ora sak lumrahe gajah. Agate nek gajah lumrah kuwi ora iso ngucap, ora iso guneman, ora iso dadi MC. Nek masis micara, dadi mbok menawa ya kira-kira ya kelemane ya nggon mapan nggon ilate duwi panggo mau. Kersanipun njajal golek ana kelemane bethoken ilate. Puspadenta nalindring puspa kawedhar dening Sangka Krasana. Datang bisa mubah, datang bisa musik. Astane Sangka Krasana grayah-grayah buka cangkeming gajah. Duwilena Sang Puspadenta binethot ilate tugel tek. Mlumpuk tanpa daya. Teluk Sang Puspadenta. Dibethot ilate wis mlumbruk kaya ngono wis ora. Gajah Sena. Gajah Sena sinten? Oh to? Ah sanes. Wong Puspadenta kok isih kan iki. Kok kelingan lakon ndek ngenane. Iki dina wis teluk tegese gajah iki wis rumangsa dikalahke dening jeneng sira Kakrasana. Bisa uga iki dadi titian utawa tumpakanmu besok. Kowe iki sedaya ngestaken. Lah kanggo ganjaran jeneng kita. Ayo tak wenehi sandangan. Tak wenehi busana keprabon. Tak dadekke ratu sisan ing kayangan. Busana bojo ya wis duwe sandangan kanalendran ya wis diparingi para dewa ya merga minangka dadi sesulih ganjaran sing kudu tampa nggon wis bisa nelokake wujude ratu ing puspa kawedhar Prabu Puspadenta. Kowe iki saged gawé tegese wis bener-bener bisa dadi balane para dewa, kancane para dewa. Ngaten ya, kula seksena jagat saisine. Dewa menehi gelar marang jeneng kita Prabu Kakrasana jejuluka Sang Nata Prabu Baladewa. Merga kowe dadi balane para
dendang werdi ningsih mengkowe inggih Kakang Mbok. Pengamono layak tur karo aku mau ngambungi rumangsane. Nyatanipun suasananipun kados mekaten dingin Kakang Mbok, dingin-dingin rumangsane. Aja kaya ngono ki lho karo Mbak Yune ngombang ngambungi rumangsane. Koko Prabu Baladewa. Ya, Naya. Aku diwenehi busana saka kadewatan wis tangguga titian Ki Kyai Puspa Genta. Jati tiba kemil, sewengi tiba kemil. Nggih, nderek mangayu bagya nggih. Sinuwun Prabu Mandura, Prabu Baladewa. Dinten samangke sampeyan Nyokrawati Mbau Dendha, kok samya sesanti jaya-jaya Wijayati Rahayu Purna Basuki sekali merdeka tetep merdeka ing Sambikala. Utamane para warga agung ingkang mapan wonten ing Pule Sawahan Madiun tansah mandya karhajan kawilujengan kebagas kewalasan sehat walafiat panjang yuswane kebar barokah. Lumintir kang sapa kathah rezekinipun slamet donyane slamet akhirate amin amin ya rabbal alamin.